Walafa lan napa nganggit utahe nyusun fistih babil ihtifali ing dalem sunahe bahkan niku ora sekedar mubah, ora sekedar boleh tapi sunah nyusun fistih babil ihtifali ing dalem sunahe merayakan bidzikrul maulidi kelawan peringatan Maulid an-Nabawi kang bangsa Nabi Asy-Syarifi. Sapa sing nyusun jamaatun sekelompok minal ulama saking para ulama wal fuqaha lan para ahli fikih. Bayanu kang padha njelasake sapa jamaah mau bil adillatis sahihati kelawan pira-pira dalil as-sahihati kang sahih jelasake istihbab hadzal amali ing sunahe ikilah ngamal bahwa amal ini hukumnya sunnah. Bihaitsu layabqa kelawan sekirane ora tersisa liman kedue wong atau ora tetep liman kedue wong lahu kang iku kedue man aklun utahe akal sing penting duwe akal dengan dalil-dalil yang dimana bagi orang yang punya akal wa fahmun dan pemahaman wa fikrun dan pemikiran salimun kang selamat asalkan pemikirane selamat lho niku nggih. Apa sing tidak tersisa apa ingkaruma ingkari barang salakahu kang wis ngambah ing mas sapa salafunas salihu para pendahulu kita sholih kang saleh. Tidak akan menyisakan keingkaran lagi asalkan akale sehat niku gitu. Asalkan apa sing membaca niku punya pemikiran yang sehat. Tidak akan mengingkari apa yang sudah biasa dilakukan oleh para pendahulu kita yang soleh. Apa itu minal ihtifali bayane atau yaiku atau nggih rupane perayaan bidzikrul maulidin nabawi syarifi kelawan apa peringatan Maulid Nabi kang mulya. Wakot atola lan temen-temen nek ngantek isih ingkar berarti ya ora fikrun salim nggih. Wakot atola lan temen-temen panjang lebar ndawake atolae sapa Ibnul Hajj fil madkhali ing dalam kitab Al Madkhal panjang lebar fi dzikril mazaya ing dalam nutur pira-pira keistimewaan al muta'alliqati kang berkaitan biadzal ihtifali kelawan ikilah perayaan. Beliau bahkan panjang lebar di kitab Madkhal itu menjelaskan keistimewaan yang berkaitan dengan apa perayaan Maulid Nabi niki. Wa dzakara lan nutur sapa Ibnul Hajj fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono ihtifal ngoten mawon. Kalaman ing dawuh mufidan kang maedai yasrahu kang bisa njembarke apa kalam mau sudurul mukminina ing pira-pira dadane wong-wong mukmin. Artinya orang-orang mukmin akan bisa menerima dengan lapang dada dengan penjelasan beliau. Ma'al ilmi padahal kita tahu, ma'al ilmi padahal diketahui ngoten mawon nek. Ma'al ilmi padahal diketahui. Ma'al ilmi ing dalam sartane ngawerui annabnal hajj ing sak temen Ibnul Hajj yang panjang lebar membicarakan tentang napa keistimewaan dan kesunahane merayakan Maulid Nabi. Iku wadho'a nyelehke utawa nganggit nyusun sapa Ibnul Hajj kitabahu ing kitabe Ibnul Hajj Al Madkhal rupane kitab Al Madkhal padahal beliau itu kita diketahui bahwasanya dia itu menyusun kitab Al Madkhal itu dalam rangka apa toh? Apakah dalam rangka membahas Maulid toh? Tidak. Beliau menulis Madkhal itu tujuannya untuk apa? Yaitu fi dzamil bid'ah ing dalem modo itu mencela pira-pira bid'ah al muhdatsati kang dianyar-anyarake maknane biyen ra ono dianak-anake alati kang layatana waluha kang ora memayungi gampangane nek cara saiki makna muradnya ing al bid'ah apa dalil syar'iyyun ingkang bangsa syar'i. Padahal beliau itu menulis Madkhal itu dalam rangka napa? Mengkonter bid'ah. Ngoten nggih. Dalam rangka napa niku? Mencela bid'ah yang tidak ada dalilnya, yang tidak bisa dipayungi oleh dalil agama. Nah, sementara beliau kitab itu dibuat untuk itu, tapi beliau menjelaskan Maulid niku barang sunnah. Bahkan keistimewaannya banyak sekali. Beliau panjang lebar membicarakan itu. Artinya apa? Itu tidak termasuk dalam kategori bid'ah yang tercela, ngoten lho. Kala ngendika sapa Khatimatul Hufaz, pungkasane para hafid Jalaluddin As-Suyuti fi kitabin dalam kitabe saya Jalaluddin Suyuti Husnul Maqsidi fi Amalil Maulidi. Rupane kitab Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Ba'da soalin ing dalam sawise pertanyaan rufi'a kang diaturake apa soal ilahi maring Jalaluddin Suyuti. An amalil maulidin nabawi tentang ngamalake maulid nabi fi syahri Rabiul Awal ing dalam bulan Rabiul Awal. Ada pertanyaan kepada Imam Jalaluddin Suyuti, kemudian beliau jawab dalam kitabnya yang berjudul Husnul Maqsid.
Ngendikane ngono nggih, ma hukmuhu ma iku apa hukmuhu utawi hukume amalul maulid min haitsu syar'u saking arah-arah yaiku syara. Wal lan ana ta utawi amal maulid iku mahmudun iku den puji o mazmum to diwada. Bagaimana sih hukumnya secara syariat dan apakah yaitu terpuji ataukah tercela, baik atau buruk? Wal yusabu lan apa to diganjar sapa fa'iluhu wong kang nglakoni ing amal atau dan apakah pelakunya itu akan mendapatkan pahala. Kala ngendika sapa Imam Jalaluddin Suyuti, wal jawabu utawi jawabane ngene. Nginti munggo ingsun iku ana asla amalil maulidi. Sak temene asale hukum asale ngamalake maulid alladzi huwa kang utawi amalil maulid kuwi iku ijtima'un nasi kumpule para menungso. Yang namanya maulid nabi itu kan ya ini orang-orang berkumpul. Terus wa qiraatu ma lan maca barang atau ayat saro kang gampang apa ma minal Qur'ani sing Qur'an membaca sebagian ayat Al-Qur'an. Wa riwayatul akhbari lan ngriwayatke pira-pira hadis al-waridati kang tumeka fi mabda'i amri nabi ing dalem kawitane perkarane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meriwayatkan hadis-hadis yang membicarakan tentang awal mula ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma waqa'a fi maulidi minal ayat dan apapun yang terjadi pada kelahirannya, tanda-tanda yang terjadi atau ayat-ayat, tanda-tanda yang napa niku nampak pada saat kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan baca kitab-kitab maulid itu kan yo isine niku. Ya, menceritakan kelahirannya Kanjeng Nabi ya membicarakan Kanjeng Nabi. Tengriku ana maca Quran gitu nggih. Wong do kumpul-kumpul. Setelah itu sumayumadu ya, enggak kalah penting ini ya. Nuli digelar lahum maring para menungso apa sing digelar simatun ai dauru ta'amin, hidangan makanan nggih. Gelaran sing isine makanan, mangan-mangan nggih. Iki termasuk arkanul maulid kan ana mangane. Ya kulunahu kang padha mangan sapa para menungso sapa nas ing simat. Bar kuwi agek wayan sorifuna lan terus padha budal buyar mulih sapa nas min ghairi ziyadatin saking tanpa nambahi ngala zalika ing atase mengkon-mengkon kang tinutur ora ana tambahan liya-liyane. Huwa utawi niki amalil maulid sing isine kaya niku wau iku minal bid'ah setengah saking pira-pira bid'ah al hasanati kang bagus. Kata beliau ini termasuk bid'ah yang baik. Gandeng bid'ah sing apik alati kang yusabu kang diganjar alaiha ing atase lati sapa sahibuha wong kang nglakoni ing bid'ah kemau. Iki pelakunya akan mendapatkan pahala. Ora kok sesat ya, ini oleh ganjaran. Kenapa? 5 krono barang fi kang iku ing dalem maulid bayane mah min ta'zimi qadri nabi bayane saking ngegungke pangkate Kanjeng Nabi karena di dalam maulid itu ada bentuk mengagungkan kedudukane Kanjeng Nabi ditambah wa izharil farahi lan ngetingalake kebungahan karena menampakkan kegembiraan itu kan baik fabidzalika falyafrahu qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu niku dawuh Allah qul bi fadlillah wa bi rahmatihi katakan wahai Muhammad dengan anugerah Allah dan dengan rahmatnya fabidzalika falyafrahu hendaklah mereka bergembira oleh rahmat Gusti Allah kok ora gembira iki menampakkan kegembiraan itu bagian dari ibadah wal istibsyari lan yo tegese bungah bi maulidi sebab kelahirane Kanjeng Nabi as-Syarifi kang mulya Allahumma sholli ala Jadi isine kaya ngene iku wae. Lho mosok isine wong maca Quran kok keliru. Mboten. Makan bersama. Kanjeng Nabi niku juga biasa makan bersama. Beliau biasa niku diundang makan. Sampai dalam Islam itu kan dalam fikih itu kan ada banyak sekali acara makan-makan itu nggih yang disebut dengan walimah. Walimah niku kan maknane ta'amun yutakhadhu li hadisi sururin. Makanan yang dibuat karena datangnya kebahagiaan. Misalnya bar akdun nikah bahagia tuh menikah terus ndamel pesta namanya walimatul urs. Mangke ketika napa niku lahiran niku bahagia alhamdulillah lahir kanthi wilujeng namanya walimatul khurs nggih kok berupa nek cara teng niki. Dan makanan lagi niku. Dalam Islam niku sedekah makanan atau bersyukur diwujudkan dalam wujud makanan itu
Itu hal yang masro aulim walau bi satin buatlah walimah meskipun hanya dengan memotong satu ekor kambing. Malah ono aulim walau bijur atimain ora duwe ya gawe walimah senajan ming sak celegukan banyu. Dadi walimane ngopi mamane. Tapi makanan ini memang diwujudkan dalam wujud makanan. Nggih, mangke nek wis bocah niku wis lahiran bar niku umur 7 tahun pamane terus dikhitanke. Setelah dikhitanke kan terus walimahan meneh namanya walimatul idzar atau walimatul khitan. Tadi 7 hari ono walimatul akikah bar lunga saka adoh mulih wilujeng selamat ada walimatul kudum walimah kedatangan kan ngoten nggih atau walimatus safar. Kemudian orang habis buat rumah, gawe omah wis rampung arep dinggoni syukuran namanya walimatul wakirah. Bahkan wonten niku sing tanpa sebab apa-apa. Pokoknya hanya pengen ngajak makan bersama saudara-saudara atau tetangga-tetangga. Ini kebiasaan Nabi dan para sahabat niku. Biasa saling mengundang makan. Yang disebut dengan makdabah atau makdubah. Itu yang tidak ada sebab-sebabnya. Ini makanan lah. Ning gone maulid niku ya niku isine maca Quran, kemudian ada makan kari dewa nggih. Ngriku nggih napa isine napa niku meriwayatkan kelahirannya Kanjeng Nabi, nggih apa tanda-tanda yang nampak saat Nabi dilahirkan dan seterusnya niku nggih. Lho mosok ngono kok diklerok-klerok iki piye? Isine koyo ngono lho. Karena itu malah justru berpahala. Kenapa? Karena itu sama saja kita mengagungkan napa niku pangkate Kanjeng Nabi. Lah Allah saja mengagungkan Kanjeng Nabi. Allah saja memuji-muji Kanjeng Nabi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Iki pujian Allah kepada Kanjeng Nabi. Wa qad raddalan teman-teman jawabi sapa Suyuti, Imam Suyuti. Alaman ing ngatasi wong kala kang ngucap sapa man. Beliau memberikan jawaban kepada orang yang mengatakan begini, la a'lamu li hadzal maulidi aslan fi kitabin wala sunnah. Saya tidak tahu. Kan orang yang mengatakan saya tidak mengetahui maulid ini memiliki dasar baik dalam Al-Qur'an maupun hadis. Saya belum tahu dasarnya. Raono, bukan raono, saya tidak mengetahui. La a'lamu li hadzal maulidi aslan fi kitabin wala sunnah. Orang ngerti sapa ingsun hadal maulidi kedua ikhlah maulid, orang ngerti aslan ing dasar. Fi kitabin ing dalam kitab Al-Qur'an wala sunnatin lan ora ing dalam hadis. Baik di Quran maupun hadis saya belum menemukan, saya tidak mengetahui adanya dasar yang menjadi rujukan atau menjadi dasar untuk mengamalkan maulid itu. Lah ketika ada orang berkata seperti itu, Imam Suyuti menjawab biqaulhi kelawan pengendikan Imam Suyuti. Kata beliau jawabannya begini, nafyul ilmi la yalzamu minhu nafyul wujud. Nafyul ilmi utawi ora anane ngerti iku la yalzamu ora tetep minhu saking arae nafyul ilmi apa nafyul wujud. Ora anane wujud. Kamu itu tidak tahu itu bukan berarti tidak ada. Nah, wong niku kadang kesusu, muni ora ana dalile, mbok muni ya ora ngerti dalile. Kowe ora ngerti iki ora kok berarti ora ana. Ya, adamul wijdan la yu'dimul wujud. Nah, tidak menemukan itu bukan berarti kok meniadakan yang wujud. Orang ngerti iki ora kok berarti ra ana. Ya mek ora ngerti. Kata beliau ya memang sampai orang ngerti kok, kan sampean bodoh kok akan ngerti. Nah, kata Imam Suyuti nafyul ilmi la yalzaminhu nafyul wujud. Ketidaktahuan itu bukan berarti menghilangkan wujude dalil ngoten lho maksudnya. Meng kowe iki ora ngerti wae dalile ngoten lho. Mubayyinan hale wong kang jelasake anna Imam Al-Hufadzi ing sak temene imami para hafid Abul Fadl Ibnu Hajarin yaitu Abul Fadl Ibnu Hajar rahimahullahu taala. Beliau menjelaskan bahwasanya imamnya para hafid yakni Ibnu Hajar. Iku qad istakhraja teman-teman wis
ngetokake utawa ndasarake boleh sapa Imam Ibnu Hajar lahu kedue amal maulid mau aslan ing dalil utawa dasar minas sunnati saking hadis. Niku Imam Ibnu Hajar beliau bisa mendasarkan perilaku amal maulid ini pada dalil yang berupa dalil sunnah atau hadis. Lah sedangkan Imam Suyuti sendiri wastakhra jalan ngetokake atau ndasarake sapa Imam Suyuti lahu kedue maulid mau huwa ya Imam Suyuti yakni Suyuti aslan ing dalil sanian kang kaping pindho. Nah, beliau juga malah menambahkan dalil yang kedua mudihan hale wong kang jelasake annal bid'ata ing sak temene bid'ah al mazmumata kang diwada ya bid'ah mazmumah iku allati bid'ah la tadkhulu kang ora manjing apa bid'ah tahta dalilin ing dalem sak ngisore dalil syar'iyyin ingkang bangsa syar'i fi madhiha ing dalem ngalem-ngalem ing allati fi madhiha ing dalem ngalem ing allati. Bahwasanya beliau menjelaskan sekaligus menjelaskan bahwasanya bid'ah yang tercela adalah bid'ah yang tidak masuk, tidak terpayungi dalil syar'i. Nah, itu namanya napa? Bid'ah yang mazmumah. Amma idza tanawalaha anapun ing dalem nalikane mekenani utawa memayungi ing alati apa dalilul madhi apa dalile napa pengalembono falaisat mongko ora ana apa lati mazmumatan iku den wada tidak termasuk yang tercela. Artinya ketika masih bisa napa nggih terpayungi dalil masuk kategori yang dipuji maka dia bukan bid'ah yang niki lho maksudnya niki. Rawang riwayatake sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi anis Syafi'i sing Imam Syafi'i. Imam Baihaqi meriwayatkan dawe Imam Syafi'i. Kala ngendika sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i dawuh al-muhdatsatu minal umuri dorbani utawi pira-pira perkara kang dianyar-anyarake atau bid'ah. Minal umuri saking pira-pira perkara iku dorbani ana rong werna. Ada dua macam kata Imam Syafi'i. Bid'ah itu ada dua macam. Ahaduhuma utawi yang pertama nih utawi salah sijine dorbani iku ma uhdisa mimma yukhalifu kitaban aw sunnatan aw asaran. Perkara sing dianyar-anyarake perkara mau mimma saking barang yukhalifu kang nulayani upama kitaban ing kitab sesuatu yang baru yang menyelisihi kitab kesi Al-Qur'an aw sunnatan utawa hadis atau menyelisihi hadis aw asaran utawa riwayat au ijma'an utawa ijma'. Fahadhihi mongko utawi iki iku al bid'atu dolalatu kang aran bid'ah dolalah. Inilah yang disebut dengan bid'ah dolalah, yakni sesuatu yang baru yang menyelisih Al-Qur'an, hadis, ijma'. Wasani utai kang kaping pindho iku ma barang uhdisa kang den anyar-anyarake apa ma mau minal khairi baine sing kebagusan sesuatu yang baik tapi yang dibaru-barukan. Dibaru-barukan itu tidak ada di masa Nabi nggih. Yang mana la khilafa kang ora ana nyelisi utawi nulayani iku fi dalem liwahidin maring salah siji sesuatu kebaikan yang baru yang tidak menyelisihi satupun dari tadi hadis atau Al-Qur'an, hadis atau ijma'. Nah, wa hadhihi utawi iki iku muhdatsatun perkara kang dianyarake ghairu mazmumatin kang ora diwada. Ini sesuatu yang baru yang tidak tercela. Waqat qala Umar bin Khattab lan temen ngendika sapa Umar bin Khattab fi qiyami syahri Ramadan ing dalem qiyamu syahri Ramadan, yakni salat tarawih. Kata beliau, nikmal bid'atu hadhihi. Riwayat yang lain nikmatil bid'atu hadhihi. Iku sak bagus-bagusnya apa al bid'atu bid'ah hadhi utawi ikilah jamaah sholat tarawih. Ceritanya ngeten, sholat tarawih itu di masa Nabi maupun di masa Abu Bakar ini tidak dilakukan secara berjamaah, tapi dilakukan sendiri-sendiri meskipun bersama-sama. Paham nih? Bersama-sama tapi sendiri tidak ada imamnya. Nah, pada masa Umar bin Khattab ini beliau punya inisiatif, kita dadek siji ono imame lah api. Kemudian beliau buat seperti itu. Sahabat Ubay bin Ka'ab yang disuruh untuk mengimami sholat tarawih. Makanya dia adalah imam sholat tarawih pertama adalah Ubay bin Ka'ab. Nah, wis berjalan baik, beliau mengatakan nikmal bid'atu hadhi. Ini adalah sebaik-baik bid'ah. Jadi cara Umar bin Khattab ya bid'ah ya ono sing sebaik-baik barang malah. Ora kok kulo bid'atin dolalah terus.
Ono stigmatil bid'atu hadhihi. Sing dawuh Sayyidina Umar lho niki. Yakni ngersakake Sayyidina Umar anna ing sak temene jamaah salat tarawih iku muhdatsatun iku perkara kang dianyarake lam takun. Kang ora tinemu, artinya belum ada sebelumnya. Apa muhdasa wa idza kanat lan ing dalem nalikane tinemu apa muhdasah maka falaisa mongko ora ana iku fiha ing dalem jam apa niku ing dalem jamaah atau ing dalem muhdasah apa radun apa napa niku jenenge nolak lima maring barang madha kang wis liwat apa mah. Kalaupun ini terjadi, ini tidak menolak yang telah lampau. Artinya perilaku yang lampau bukan berarti kok disalahke, itu tidak. Hadza akhiru kalami Syafi'i, ini adalah akhirnya dawe Imam Syafi'i. Qala ngendika sapa Suyuti, wa amalul maulidi laisa fi mukhalafatun li kitabin wala sunnatin wala athar. Di mengamalkan Maulid Nabi ini tidak ada di dalamnya bentuk menyelisihi terhadap Al-Qur'an, sunnah maupun asar. Wala ijma', begitupun juga ijma'. Fa hiya ghairu madmumatin. Maka kesimpulannya dia tidak tercela. Kama fi ibarati Syafi'i, sebagaimana dawe Imam Syafi'i tadi. Kata kuncinya asalkan tidak menyelisih Quran, hadis, ijma', maka tidak tercela. Maka itu termasuk hal yang baik. Wa huwa utawi niki amalul maulid iku minal ihsanil ladzi lam yuhad fil asril awal. Ini termasuk kebaikan yang tidak dikenal di masa pertama, ini masa para sahabat. Memang tidak dikenal cara yang seperti itu. Ya, maksudnya kumpul-kumpul bareng atau nih cara maulid yang sekarang ini tidak tidak dikenal di masa awal. Tapi ini disebut dengan ihsan, tetap termasuk kebajikan. Fa ina amat ta'am krana sak temene aweh mangan al khaliya kang sepi anik tirafil asam saking nglakoni dosa-dosa, memberikan makan dan tidak ada bentuk dosa di situ, iku ihsanun, itu berarti berbuat baik. Nggih mboten? Sedekah makanan baik atau tidak? Baik. Bahkan Nabi pernah ditanya ayyul Islam khair? Amal dalam Islam itu yang terbaik apa? Kata Nabi, tut'imut ta'am, yang disebut itu kamu memberi makanan. Baru wataqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Kamu mengucap salam kepada yang kamu kenal maupun yang tidak kenal. Ini maulid ngono sedekah makanan. Fa huwa idzan minal bid'il mandubah. Nah, jadi ketika demikian maka dia termasuk bid'ah yang disunnahkan. Kama abanahu bidzalika Sultan Ulama Izzuddin Al-Izz Ibnu Abdissalam, sebagaimana hal ini disebutkan atau istilah bid'ah mandubah ini disebutkan oleh Sultanul Ulama, rajanya para ulama, yakni Izzuddin bin Abdissalam. Izzuddin bin Abdissalam itu hidup semasa dengan Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Wa aslul ijtima'i utawi hukum asale kumpul-kumpul idhari syiaril maulidi, krana kanggo nglahirke atau menampakkan syiarnya maulid iku mandubun, iku disunahake, wa qurbatun lan bentuk amal kebaik ngeparek ning Allah, termasuk amal kurba, sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Menampakkan syiar maulid itu, kenapa? Toli'an wiladatahu a'dhamun ni'am, karena kelahirannya Kanjeng Nabi adalah agung-agungi nikmat. Jadi nikmat teragung alaina ing atase kita. Lho nggih to. Kanjeng Nabi lahir niku lak yo nikmat paling agung kanggone kula jenengan sami. Wa syariatu hasad ala izhari syukri ni'am. Sementara syariat Islam itu mendorong, memerintahkan, mendorong untuk apa? Untuk menampakkan, melahirkan rasa syukur akan kenikmatan. Gitu. Kan syukur itu kan ngetokke nggih. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis, contohnya. Fadhkuru ala Allah. Ya bani Israil dzkuru nikmatallahi alaikum. Nikmate Allah niku kengken ngetokke, kon-kon ngeling-eling. Wa hadza marjahahu Ibnul Hajj. Nah, ini hukum ini adalah yang diunggulkan oleh Ibnul Hajj fil Madkhal ing dalam kitab Al-Madkhal. Haitsu qala li'anna fi hadza syahri manallahu ta'ala alaina bi sayyidil awwalin. Yakni saat beliau mengatakan dalam kitabnya, kata beliau begini, karena di dalam bulan ini, yakni bulan Rabiul Awal, Allah telah memberikan anugerah kepada kita dengan lahirnya
tuannya orang-orang yang awal maupun orang-orang yang akhir, sayyidil awwalin wal akhirin, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana yajibu ayyuzada fi minal ibadat wal khair. Maka mestinya semestinya sudah seharusnya di bulan ini ditambahkan ibadah-ibadah dan kebaikan-kebaikan, wa syukril maula, dan mensyukuri Allah alama aulana bihi minan ni'amil azimah, mensyukuri atas apa yang atas nikmat-nikmat Allah yang agung yang diberikan kepada kita.